Piye? Bangunan sih guys, ngecat atap rumah wong guys. Lo cepet garing toh? Iki sing jenengi ujiane wong poso ke lur. Yang ini ki dijemur poso-poso. Yara, orang ngene ora mangan ra buka nggo. Sek mas yo, iki tonggoni apa? Sing tak dandani aku pompane mati ke wong njaluk tulung. Jane wis mari wis arep mule, iki tonggoni njaluk tulung. Sanyone mati. Nyapo mas? Nyapo? Yo kerja biasa. Kata-kata. Kerja nang gone taek, ora apa-apa sing penting halal. Iya toh? Ning gone taek. Kerja ngene taek iki halal. Guys. Oke guys. Ngadeg tapi HP ini. Iya mas, ayo ngomong. Klosetmu bermasalah, cepat hubungi kami. Kami akan segera hadir dan datang ke rumah anda untuk memperbaikinya. Hahaha. Masuk gak iki blas sama mas? Gak anu blas? Gak isi? Utuk lo. Gak krimisen ngono lah ati ne. Krimisen apa? Gak jijik. Iya. Kalah deh. Hah? Kebutuhan. Jijik ini lah nang. Lek jijik ini kalah karo kebutuhan. Jadi kelinjrong ya.
Wes. Sampun. Wes. Sip. Apa aja tiga? Nggak ada apa-apa nih, Mas. Isi, Pak. Nggak ada apa-apa nih, Mas. Nggak ada apa-apa nih. Sabar. Dan 5 menit, ya. Apa aja, Uri? Apa aja, Uri? Ya. Udah ya. Ini juga lagi. Juga itu. Gila, strumnya kayak gede ya. Juga masih gede. Alat tu. Anak dekik putra. Berpanas so adun.